pos barang Mbak Andri. Nggih. Mergane niki rada munggah dalane Rada munggah didik ya rada ngempos kesel riyen, ngepos nggih. barang. Nggih kalih ngentosi rencang-rencang ingkang siap siaga niki sajane badhe rawuh kepareng wonten dalemipun Bapak Sarni. Bapak Sarni. Ingkang sajanipun pun antri badhe manunggal nyawiji nggih menika Nggih. nyumbang lagu mangke disiapne lagune piyambak-piyambak. Nggih monggo Mbak Andri dipun bacotaken niki wau dugi pundi? Monggo jan bengi iki iso nggih. menak awak no. Piye? Ora tegese iki lek kanca-kanca kon dum-duman MC. Ning sing ngetan ning sing ulon alhamdulillah dibaturi karo dulur karangan. Alhamdulillah. Angsal kanca. Kandhani kok. Sugeng dalu sugeng rawuh sutresna pandemen langan beksa Gusti Budaya Nuwun. Iki sak mene iki mene wis sak kota. Vokalis kabeh. Vokalis kabeh. Alhamdulillah. Pak Jumadi. Sugeng rawuh Mas Boy, kadang-kadang kula sedaya kemawon, Mas Basuki, Mas Jibus. Wah, iki bolo-bolo kabeh no. Kabeh bolo. Nggih. Niki kula dipun dawuhi ngancani jaripun Pak Hadi ingkang Parwijil sing Kalatan Karangan. Saperlu mangke nderekaken dulur-dulur sing kepareng rawuh. Nggih, Pak Mos. Nek sing omahe cedhek iki apal. Apal? Cedhek iki, heeh. Nggih, pun sekicaken Kang Ji, asike rokoke kaya seger men. Heeh, nggih, sampi kalian udut. Nggih, pun sekicaken kadang kula, heeh. Niki kadhiraken suwanipun saking kadang-kadang Triwanada. Iki nyapa Pak Gembong iki? Lek eneng wong ayu aja mepet-mepet. Aja mepet-mepet. Aja mepet-mepet to. Tanganmu lho. Gembong ya. Nggih. Keluarga besar saking PSM no. Oh nggih Pak Mor. Selendro. Selendro Manyuro. Paguyuban Selendro Nggih, Manyuro. Paguyuban Selendro Manyuro. Ugi dalu menika kadhiraken saking keluarga besar Nadim Putra, persewaan terop meja kursi dan juga koleksi. Saya menjadi pun rokok Mas Regen. Jadi iki kabeh iki kagungane dhewe Pak Sarni. Kagungane dhewe? Kagungane dhewe, kagungane putrane padha wae. Dadi aman iki wis sewane ndak usah bayar. Sedaya aman nggih Pak Mor. Mergo nek dhewe kabeh. Nek pomo karo wong liya ki bayare sekitar 10 juta. 10 juta. Karo bapakane dhewe 10,5. Mangatus. Lah nggih, monggo sugeng rawuh kadang kula sing mawon. Ya, bacone lagune nok mesti dinting kon mburi. Yang Kang Plondro. Manggon. Yo. Bacone
Dulur seni som Emang lumpuk suara apa to? ngaturaken juga ngrawuh Pak Sis. Inggih, ngaturaken Iya, Kanjeng Rawuh. Dedeng Kote Seniman saking Laladan Sumber Bening. Sumber bening. Dulur-dulur kalau sudah kemawon, Pak Tapis mboten saged dipun sebataken setunggal pokok setunggal. Inggih, Pak Mur. Pak Temu, wah, wi boloku mulih konggon. Ingkang pundi to? Ayub yo kae sing nggo topi. Oh, nika. Bareng dalane lunyu, wonge ya wis rada heyek. Rada heyek, Pedae mlebu ning kalenan. mlebu ning kalenan. Aku ya sida balik. Ora iso ngentasne Ora iso. mor iki piye. Sidamu tak Ndak golekne. keteng sidane ya Pak Mur. Tak golekne pikulan. Pikul wong Terus loro. dipikul sepedahe. Kalau coba banter-banter lho mur, ora. Sopo Sidane. akon mendem barang. Jadi, pun kecaken minaraipun. Daya kemawon. Yuk, ajane lagune.